secara berjamaah. Salam monggo sami kita aturaken wujud dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng segenap keluarganipun, para sahabat-sahabatipun, para tabiin, galak dumateng sedaya untuk masuk kita sedaya sampai akhir zaman. Pinangka mukadimah kultum kawula badhe ngaturaken kahanan kedadosan kita, terutama badan kita, tubuh kita. Boten sanes awakipun manungsa menika pinangka mahakarya rekayasa yang luar biasa ingkang dipun rekod dening Allah Subhanahu wa taala. Jenengan bayangaken bilih panjangipun pembuluh darah ingkang manggen wonten badan kita menika menawi dipun larsa 9.000 kilometer. Itu kali menapa menika urat-urat pembuluh darah menika kali panjangipun bumi, kelingipun bumi tasik panjang syarat napa menika pembuluh darah yang ing badan kita sedaya luar biasa. Lajeng jaringan saraf menika menawi dipun lar 72 kilometer. Jaringan saraf nek dijareng mriki Purwodadi. Ini kita kadang dalam boten rumah. Lan 206 tulang menopang kita sedaya. Sehingga kita sedaya saged mlaku nyetan ngulon ngalor ngidul disangga kaliyan 206 tulang. Panila ampun ngantos dipun anggap remeh kedadosan tubuh kita ingkang dicipta dening Allah Subhanahu wa taala. Kamangka menika dijak nyambut damel rina wengi boten henti nggih nyatanipun nggih kuat sedhe mawon kados dene panjenengan dhateng sabin dan bekerja dan pelan-pelan dan lain sebagainya. Pancen kita sedaya dipun kencengi alat kita dening Allah supados kita sedaya menika tetap saged hidup dan berjalan wonten muka bumi. Maka mari setiap detak jantung, setiap sinyal saraf, dan setiap gerakan tulang bukti bilih kita sudah dipun ciptaken kangge bergerak, berpikir, bertumbuh, berkembang, lan intingipun supaya wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Aku ora nyiptake jin lan manungsa mung acarane tak kon ibadah. Ayo kita kita teratosi anggen kita ibadah. Tak menawi kita ngibadah ibadah. Menika wonten satunggaling ayat ingkang sampun terkenal menawi. La in syakartum la azidannakum. Yen kowe bersyukur marang aku bakal aku nambah marang kowe nikmat. Wala in kafartum ina adabi lasyadid. Ning yen kowe kufur saka dawuh-dawuhku ngerti ya adabku sangat pedih. Diripun sampun nyata zaman tahun 2000 menika ngantos dipun hukum sebab boten manut kaliyan nabi niku. Iki menika kanthi suara keras, suara petir dan awan yang panas. Boten purun nyembah dumateng Allah kanthi nelagani Nabi Nuh dipun lebek air bah
hampir seluruh dunia mengalami tsunami zaman sekarang. Luar biasa. Mungkin Sumatera kemauan. Mereka kesalahanipun tiang-tiang wong nyatane sing jeneng wit pohon besar. Nek tidak iki glondong wis gedhe banget. Niku gunane kangge menyerap air ndadekake tanah menika kuat sentosa. Ning bareng ditebangi tanpa tanggung jawab mereka anggone nebang niku ngawur mboten dipun petang kanthi teliti akibatipun. Nah daerah Sumatera Utara nggih menika salah napa menika nggih pun berbuat dolim salah anjenipun menebang hutan mengadakan penggusuran pun berbuat dolim. Akibatipun menapa Gusti Allah menika marah duka pramila dawuh dumateng tanah menika saged longsor lan dipun punika. Ari saking menika jamaah salat maghrib ingkang dipun mulyakaken dunya. Supados kita menika kita sudah dipun paringi awak sehat, awak waras, rezeki nggih pun enten-enten mawon. Lo yakin mboten enten jamaah masjid ing desa Taji menika mboten enten ingkang kelaparan. Rezekinipun pun kacang. Harus saya ingin menurut dipun syukuri supados rezeki menika saged napa menika mumpuni kaparingaken dumateng kita sedaya dipun syukuri kanthi ngibadah kanthi ning menawi kita menika kufur saking kawula Allah mboten ibadah mboten dados hambanipun Allah ingkang sae ingkang sulih kita sedaya sudah ngerti menawi adabipun Allah menika ngerti la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabi lasyad. Nek kowe syukur bakal tak paring tak tambah nikmatmu. Nek kowe padha syukur ngerti yo andhap sangat sangat. Lah terakhir terus ini kaum sahabat ingkang dipun abadikan wonten Al-Qur'an. Rikala sami semangat beribadah, paribasan kayu ditancapke niku urip. Terus dadi kaya alas kayu sing dadi wit-witan. Wohe akeh lebu-lebu. Munggo ora perlu repot digambarke wong nyunggi tembok. Wong ting grandung pun nyeblok piyambak. Ngebaki tembok dijukuk terang-terang di orang entek-entek. Enggak gambaki. Wong saka daerah liya lara ning kono dadi mari. Mboten wonten kemuk, mboten wonten coro, mboten wonten tinggi, tanduran-tanduran bebas penyakit hama atau apa. Sebab menapa sebab dados hamba Allah ingkang sulih. Ning sareng kaum sahabat menika napa menika nyembah matahari kufur dumateng Allah saestu tanah sing subur dados tengkar iso mung ditanduri wit-wit sing arine gede-gedean medeni. Saking menika leres ngedikan penolak Jokowi sing kufur marang gawe Allah
ngerti hadapi Allah dan perintah kita sedaya menika sakit bisa kan di penuh ketentraman, ketenangan, murah rezeki dalam perlindungan Allah. Boten sanes resepipun kita dados hamba-hamba ingkang sulit-sulit minimal rajin ibadah. Syukur-syukur musola menika dimakmurke awan bengi utaminipun diantun insyaallah membawa ketentraman dan jaminan rezeki. Ini menawi kita sedaya mingkur saking karunia Allah, sekali lagi Allah nyimutaken bala ing kabaripun ina andabi rasa nek kowe kufur marang ngerti adabe Allah adab bisa abadi. Monggo ibadah kita tingkatkan, kita song-song dinten ingkang penuh ketenangan, ketentraman saya wonten donya lan wonten akhirat linggang. Ingatan berdua monggo bapak tetangga kita tutup dan hidup atas majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Makaten menggah betul saking kawula. Lepat pun pangapunten billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.